Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Selamat pagi, Mas Gibran. Gibran. Mas Gibran. Selamat pagi sih. Selamat pagi. Lagi nang endi iki, Mas? Iki lagi nang endi? Nang endi? Masjid ke adik. Weh, nggone penak aram. Aja nang sembel, Mas. Iki, Lur. Nggone penak tenan iki, Lur. Pol, Brun vlog, jelas gue ini. Nanti Brun, kayak lagi nonton anu lur, nonton ayam apa jenis mas, mas, nonton ayam apa kayak jenis, si Brun, mas, nonton ayam apa kayak elok biat ya, ayam aja lur. Iki gone penak tenan iki lho, nggo ngopi elok iki lho. Wo. Oh ya. Ha iki Trondolo malah main ayunan Trondolo kecet iki piye ngene. Wih. Lah elok tenan brand iki brand. Kae lur, nek arep tuku fosil yang ngono kae lur. Banter men to Mas iki. Ayam kalkun ki lho. Cedaki lho ayame lho, kaya apa lho. Wah, iki kreatif juga iki ban. Ban bekas ya dadi kursi ki lho. Elak ki lho. Ini lho ban, dang ban main dong. Linggi ora apa-apa kuwi, dang. Ya nanti malah melayu-melayu wae iki. Tempate recommended untuk ngopi iki, Lur. Wes. Mun sepa bayi kok malah ngopi. Lho malah ayunan ban ke piye kene lho, weh, lalak tenan brand ban. Elok lur, gasibune mantep iki lur. Gasibune kreatif pol iki. Kreatif gasibune. Ndang baro tanang, Bre. Ndang baro kok duta tetep dirta. Ya cepet we. Hi. Ah, ra gelem lorot. Hah? Apa rapet? Raket kuwi ya. Hah? Apa? Wes ketelanan. Hmm? Aku jepen. Piye to iki? Hah? Pelorotan buat si mumunnya parkir lah si mumun lor. Dah melorot nih. Hehehe.